Nah niki pentingnya awake dhewe sedaya niki belajar ilmu tauhid. Tauhid itu nyuwejekne nyang Gusti Allah. Jadi awake dhewe ngaji fikih iku ya supaya ben iso bener nak tauhid. Awake dhewe ngaji apa tasawuf misale iku ya tujuane supaya tauhid. Tauhid niku nyuwijekne Gusti Allah. Umpama kabeh wong dongane iku disembadani karo Gusti Allah. Kira-kira dunya niki malah tenter menapa boten? Boten. Gak enek wong babalan, gak enek. Madrid karo MU gak bakal musuhan. Lah piye lho kabeh donga njaluk menang terus di anu kabeh guys main kok. Bar maghrib 6 rakaat jenenge salat napa? Awabil. Niku ganjarane padha karo ngibadah 12 tahun. Ora kepotong turu, ora kepotong liya-liyane. Ngibadah 12 tahun. Di pira-pira kamula ingsun lau anna awwalakum lamun setuhune kawitane sira kabeh wa akhirakum lan akhir sira kabeh wa insakum lan menungso sira kabeh wa jinnakum lan jin sira kabeh iku kanu ana sapa awwalakum ila akhirih iku ala atqa qalbi rajulin tetep ing atase luwih takwane atine wong lanang wahidin kang siji minkum kang tetep saking sira kabeh mazada ora nambahi apa zalika mengkono apa zalika mengkono atqal birajulin bimulki ing dalem keraton ingsun syai'an ing suwiji-wiji. Niki terusane hadis sing kala winginan iki. Dadi kitab niki nang Shahihul Ibad niku kitab sing terdiri saking piro niku 214 hadis. Terus liyane niku enek 45 dawuh-dawuh sahabat. Niki hadis yang pertama. Terusane winginane. Jadi didhawuhaken nak kabeh wong iku diparil nggih diparil. Umpama kabeh wong iku maksiat kabeh sak donya, iku Gusti Allah ya ora bakal piye. Pasti ora nambahi piye-piye nyang Gusti Allah. Utawa sebalike kabeh wong iku ngibadah kabeh dene sing maksiat iku ya ora nambahi apa-apa nyang Gusti Allah. Nah niki pentingnya awake dhewe sedaya niki belajar ilmu tauhid. Jadi awake dhewe niku nglakoni napa wae niku punjere utawi tujuane yaiku tauhid. Tauhid itu nyuwejekne nyang Gusti Allah. Jadi awake dhewe ngaji fikih iku ya supaya ben iso bener nak tauhid. Awake dhewe ngaji apa tasawuf misale iku ya tujuane supaya tauhid. Tauhid niku nyuwijekne Gusti Allah. Nyuwijekne Gusti Allah. Apa-apa ki mung Gusti Allah niku namine tauhid. Nah niku kedah dimulai dari pikiran sing bener. Engko nek pikirane iso ditata bener mengki atine nggih tata. Nah iku wiwitane napa saking tauhid niku nak cara awake dhewe nggih ngaji tauhid niku sing diginakaken akale kita. Misale ngeten nggih. Awake dhewe niku kula panjenengan kabeh niki kadang ora krasa. Ora krasa anggap utawa ora krasa nglakoni dosa niku sok-sok ora krasa. Mergo setan walus lah nggodha awake dhewe. Kula nate niku didhawuhi Mbah Yai nalika kula tasih ten pondok supaya
dadekne kanca-kanca wayah ngaji. Wayah niku alfiah. Alfiah napa imriti ngaten. Kula wayah didhawuhi ditimbali dalem terus didhawuhi, anu ya sesuk nyango diniyah. Kula matur, ngapunten Mbah Yai, kula dereng saged. Dawuh Mbah Yai niku di luar dugaane kula. Dawuh Mbah Yai piye? Kowe muni ra iso, ngono kuwi malah ngetokne awakmu ki sombong. Muni ora iso kok malah sombong. Kowe muni ra iso iku ngetokne nek awakmu ki ngendelne usahamu dhewe. Ngendelne isomu dhewe. Kaya ora tau diwangi Gusti Allah. Ketoke apik tenan. Mboten saged Mbah Yai. Tapi baik nek iku dinapa diurut, diperinci, sok-sok tibake ngono kuwi. Munine ra iso utawa khelae muni gak iso iku mergo malah bahkan iku alamat utawa tetenger sombongi atine awake dhewe. Utawa ngeten misale wong kau wenceng banget, wah pokok nak orang ini ora, nak orang ini ora, iku yo ngono, nak orang ini ora, iku koyo jampani yang Gusti Allah. Piro-piro kekarepane awake dhewe iku nalikane dituruti karo Gusti Allah, diwujudne karo Gusti Allah, bae malah gawe awake dhewe soro. Kaya akeh to. Mesti bolak-balik to lan keblithuk karo kepinginane dhewe awake dhewe iki. Kok nek arang ini ora, misale. Aja ngoten. Umpama piye kan? Umpamane kaya ngene misale nek orang ini ora apik engko, utawa ngene ora ditampa karo Gusti Allah misale. Lah kaya Allah kaya plek-plek wae karo Gusti Allah sampai muni nek orang ini ora ditampa Gusti Allah. Gusti Allah niku umpama awake dhewe niku napa pengin sugih. Gusti Allah niku mboten betahaken sebab supaya napa Gusti Allah ki dadekne sugih awake dhewe sak nalika niku gak butuhke sebab blas ora butuhke sebab. Tapi Gusti Allah maringi napa niku maringi anugerah rupane awake dhewe ikhtiar. Ikhtiar awake dhewe iki ben dadi tambah ganjarane awake dhewe. Jadi kok umpama langsung sugih lho Gusti Allah sanggup banget. Niku tauhid niku kedah saking manah kita piyambak ingkang napa ingkang sadar. Jadi sadar. Pisanan niku kudu sadar. Awake dhewe kadang wayah salat ora sadar, nah wayah salat. Wis pokok roruh komat ngadeg melu rukuk. Tegese ora sadar nak lagi ngadeg Gusti Allah salat. Kone koyo nyang imaman ngene iki. Pak Disakur. Kowe nyang imaman dhewe ngarep dhewe. Awake dhewe nak wayah bodho sowan Mbah Yai ngono kae oyo-oyoan yang guri ya to. Lah iki ora sowan Gusti Allah nyang ngarep dhewe jajal. Pek kotak cilik ngene koyo nyang kuburan. Tendel. Ora kaya oyo-oyoane piye dadi. Masya Allah. Jadi kudu kanthi kesadarane manah piyambak. Nah, kesadarane ati itu dimulai saka tafakur. Tafakur niku ngeling-eling apa mikir-mikir sing dadekne cedhek karo Gusti Allah. Niku jenenge napa? Tafakur. Beda karo angen-angen. Beda karo angen-angen.
koyoke aku nak rabi iki kleru wong iki. Usum jagongan kowe nggawa bojomu lho. Roh wong ayahe wah koyo aku iki kliru dhisik rabiku kecepetan kayake. Saiki ayu-ayu lah kok. Iku ora tafakur tapi angen. Nek tafakur niku mikir-mikir. Sing dadekne awake dhewe tambah eling Gusti Allah. Tambah seneng, tambah cedhek karo Gusti Allah. Misale ngeten. Awake dhewe iki kabeh kedadiane saka banyu mani. Banyu cair. Ora enek sak gelas ora enek. Lho, ngoso dadi kaya awake dhewe. Duwe balung. Balunge atos lho niku. Kuku atos. Iku piye? Barang atos kok asale saka banyu. Rambut. Wes meripat fungsine. Meripat iku wah. Fungsine rame-rame meripat. Ilat. Lah awake dhewe mangan enake lah ya duwe ilat to. Jadi enake panganan yo sak dawane ilat kira 5 menit. Ngoten jane. Lho nek awake dhewe gelem mangan-mangan ya Allah. Jadi nek awake dhewe kan kadang nyun sewu ya, roh wong wi ora gumun. Padahal nek awake dhewe gelem mangan-mangan wong niku awake dhewe niki gumunke. Ndak piye wong asale saka banyu kok iso dadi kaya ngene. Iso enek barang atos rupane napa? Kaya balung, kuku, enek lulangi. Iso dek awake dhewe iki iso seneng, iso susah, iso jatuh cinta, wis iso kangen. Lho iku nikmat banget lho. Lho makhluk Gusti Allah sak liyane awake dhewe lah oke lho. Tapi sing ngrasakne kaya menungso yo ora enek. Pedhus iku seneng yo mbek. Geting yo mbek ya to. Nek awake dhewe wayah apa wayah nesu mewarem nak omong wah untuk. Nak seneng yo peh. Lha iku mung menungso kaya awake dhewe. Nah niku nek awake dhewe gelem angen-angen tafakur niku iso ndadekne napa tambah eling tambah seneng karo Gusti Allah. Piro-piro kok awake dhewe iki makhluk Gusti Allah oke semono. Kok awake dhewe dipilih dadi menungso duwe bapak, duwe ibu, duwe pacar, duwe bojo. Masya Allah, nikmat banget. Jadi pisan-pisan yo tahu wong ini alhamdulillah Gusti kula kok jenengan dados ki menungso. Dijajal dadi wit pelem soro we. Panas yo ngono, udan yo ngono wis meneng. Ayo dadi wong ki nikmat. Luweh-luweh dadi wong Islam manggone yang kene pisan. Kok udan-udan diri sapa wong Pak digendut wis entek 14 kilo nak icir jagung. Lho nak orang yang kene kok yo iso. Nah jenengan delalah lahir yang Amerika yo gak ngarah ngene iki opo yang Palestina wes gak ngarah. Menjadi nikmat Gusti Allah niku luar biasa. Gak iso diitung. Lah yen awake dhewe purun tafakur, mengke akhirnya awake dhewe niki sadar nek sing bener-bener sing disembah niku kudune Gusti Allah. Sehingga mungkin wayah ibadah salat, ibadah lintu-lintune awake dhewe sadar lagi ngawula nggene Gusti Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ibadi piro-piro kamula ingsun. Lah wis ya. Lau anna awalakum lamun tetep ono apa setuhune kawitane sira kabeh wa akhirakum lan akhire sira kabeh wa ingsakum lan menungso sira kabeh
wa jinnakum lan jin sira kabeh iku kanu padha ana sapa awalakum ila akhirih ala afjari qalbin ing atase luweh lacut-lacune ati ala afjari qalbi rajulin ing atase luweh lacute atine wong lanang wahidin kang suwiji minkum kang tetep saking sira kabeh mana koso ora bakal ngurangi apa mengkono afjari qalbi rajulin min mulki saking kerajaan ingsun Allah syai'an ing suwiji-wiji dosa sepiro wae eleke awake dhewe kaya apa wae pokok taubat mesti disepuro kalih Gusti Allah. Ya ibadi he piro-piro kamu lo ingsun lau anna awalakum lamun tetep apa setuhune awal sira kabeh wa akhirakum lan akhir sira kabeh wa insakum lan menungso sira kabeh wa jinnakum lan jin sira kabeh iku kamu padha jumeneng sapa awalakum wa akhirakum bisa idin ing dalem bumi wahidin kang suwiji pas aluni mongko padha nyuwun sira kabeh ing ingsun Allah Fa'ato itu mongko paring sapa ingsun Allah kula wahidin ing saben-saben wong suwiji masalah tahu ing sesuwunane kul wahid mana koso mongko ora bakal nyudur apa zalika mengkono itu peparingi Gusti Allah mimma saking barang inti kang tetep ana ing ngarsane ingsun Allah illa kama yang kusu angin kaya barang kang nutu apa al-mukhitu dom ila udakhila takalane den lebokake apa mukhit al-bahra ing segoro diparil kok umpama ya kabeh wong sak donya ki njaluk terus kabeh niku penyuwune diparingi karo Gusti Allah. Wong siji-sijine niku padha diparingi niku mboten nyuda napa-napa saking Gusti Allah. Gak entek-entek. Tapi umpama liyane umpama kabeh wong dongane iku disembadani karo Gusti Allah. Kira-kira donya niki malah tentrem napa mboten? Mboten. Gak enek wong babalan, gak enek Madrid karo MU gak bakal musuhan. Tapi ya kabeh ndonga jaluk menang terus di anu kabeh guys main kok. Malah donya kok kabeh disembadani. Ribet malah donya niki mawut. Ora stabil. Nah, coba kantis ya. Kowe njaluk bojomu sing wilo bojomu njaluk ora rabi karo kowe terus piye jajan kaya malah bulet akhirnya iki iya lho kowe pengen iya kono pengen ora kabeh di kabune malah ribet jadi eling-eling ngeten iki karo kadang kan musim saiki ya koyo nopo ya gak koyo dhisik to. Dhisik iku koyo kena diaten-aten kapan srengenge iku rodok ngidul berarti ngene nek nak tukule ngalor ngidul berarti ngene kan kena ya. Saiki kan mboten. Tak gelem. Koyo mendung kadung anu ngicir bae ora udah misale. Ngono kuwi ya karo ben tambah eling. Mak Gusti Allah ora nek mbok paksa ngono. Ojo ngatur-ngatur Gusti Allah. Padungan ora sido piye lho ngemi. Nah, ya sakersane Gusti Allah. Sakersane Gusti Allah ndonga nggih ngaten. Ndonga niku atus sing hati sing nyawis ndonga apa wae nggih.
kita niki aja sok ngendelne awake dhewe. Dawe Kanjeng Nabi man takabbaru takhadua. Kok awake dhewe niki takabur, kumendel gedekne awake dhewe, takhadua bakal diasorne karo Gusti Allah. Aja kumendel aja. Lah rawan-rawane umur malah sak yuswane awake dhewe ngeten iki. Umur 30 ke atas niku malah rawan. Mergo rumangsane nak wis umur semonten niku biasane wis tau nyekel dhuwit, wis iso ngene, akhire koyo ora butuh nasihat, ora butuh pembimbing. Akhire kadang malih sageleme. Barang niku nak ora dikawar, ya sak liar. Awake dhewe kawarane apa? Salat 5 waktu niku kan koyo ngawar awake dhewe. Wis waduh blenjang apa muwengkok rono. Tung zuhur. Balik meneh. Engko bar zuhur wis blanjang aturne. Mlithuki wong, apa nglakoni dosa, tung asar balik. Iku kawarane awake dhewe. Termasuk wae apa gurune awake dhewe. Saumurane awake dhewe malah butuh guru banget. Mergo akeh barang sing ketoke iku rumangsane awake dhewe yakini bener bae ora bener. Sing kita koyoke apik, kita yakini apik bae ora apik. Mergo kebungkus karo kepinginane awake dhewe, kebungkus karo kumandeli awake dhewe karo angen-angene, nafsune, pengalamanane, tak terus. Kadang kepleset ora krasa. Nah, mula pokok ndonga butuh napa ndonga mawon ngene Gusti Allah. Umpama ora iso cara Arab, nggih, cara Jawa mawon. Cara Jawa. Ya Allah, bojo misalnya. Gak apa-apa. Ampun sing keriting, sing lurus rambutnya mawon. Gak apa-apa. Putih, sugih. Mboten napa-napa. Awake dhewe misalnya pengen duit, pengen kendaraan, mboten napa-napa. Njaluk Gusti Allah, njaluk Gusti Allah. Sing yakin, sing mantep. Kadang mergo niku lho awake dhewe ora yakin ini. Ora mantep. Wong iki nak teko nyang dukun, nyang dokter, mergo mantep. Moro iki ngetokke mantep wis. Biasane kok ya terus Gusti Allah paring sesuai kemantepane. Jadi ono apike kangge dongane awake dhewe niku boten diwujudne sakniki. Tapi tenang kanca-kanca. Donga niku kabeh mesti dikabulne. Enek sing dikabulne ten mriki, ten donya. Enek sing disimpen karo Gusti Allah, diparing nesuk nyang akhir. Wonten hadis niku kula riwayate klintuk napa lengkape wali. Kira-kira ten kitab tanbih napa-napa. Jadi uang niku ora wayah nyang donya urung tau haji. Tapi wayah nyang akhirat gumun ya Allah. Jadi ganjaran itu teko kanthi rupa sing macem-macem indah. Ibadah sholat, mencorong, apik, ibadah maca Quran, ibadah sedekah sak terus niku wujude apik-apik. Lah wong niki entuk ganjaran ing ibadah haji. Apik warnane. Padahal yang dunyane urung tau ini pun mergo ndonga karo Gusti Allah ora diparingne yang napa? Diparingne yang donya tapi disimpen kangge yang akhirat. Jadi ndonga niku panggah diparing karo Gusti Allah. Panggah diparing. Lah umpama kok donga niku kabeh di napa? Kok dongane awake dhewe mandi, alah malah kira-kira bubrah.
Lha awake dhewe lagi anu apa simpangan karo motor dibleyeri nesu. Terus wong muga-muga tiba. Duh kok eleke kaya ngono. Lha kuwi kok ya rusak tatanan donya lah. Dongamu mandi nak model ngono kuwi isian. Mula sing mandi-mandi niku nggo dongane setiang sing sae para wali, para mbah yai sing ora duwe nesu. Mergo para wali, para mbah yai niku ilmune, tirakate, badane, bondone, wektune, sedhuwuyane diwakafne kangge masyarakate. Niku mesti. Jadi gak ngarah kiai wali niku ndonga elek yang masyarakat itu mboten enten. Malah nak sing biasane khotbah enek ya. Wong khotbah niku dongane piye kan? Yang Al-Qur'an niku enten niku dongane Nabi Sulaiman, Nabi Nuh napa sinten? Allahumma ftah bainana wa baina qaumina. Napa ngoten nggih? Wa anta khairul mana gak pada tahu terus kan? Wa anta khairul fatihin. Cara kira-kira senadyan ya Allah jenengan buka Allah maftah bainana wa baina qaumina bil haq dibuka. Niku maksud nih, sampai wonten sing dawuh nak apik gak sandungo nggih. Nak ora kliru nggih kula nak ora kliru niku riwayat niku dungane Nabi Nuh. Mergo Nabi Nuh niku wonten riwayat niku nak boten klimpu dakwah niku suwine 950 taun. Sing nderek Nabi Nuh niku antawis tiyang 70 80. 950 taun. Awake dhewe kan lagi umur duit anu ngene kan. Yes. Lha iku terus ndonga niku, terus banjir bandang niku. Ya mulang ki awake dhewe pokok ndonga wae, mbuh napa, mbuh diijabahi apa ora, ndonga niku tetep ganjaran. Bahkan tarku doa niku al-ma'as. Ninggal donga niku termasuk maksiat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ibadi kawula ingsun innama hiya angin pestine utawi amal innama hiya angin pestine utawi amal iku amalukum piro-piro amal sira kabeh usiha kang bakal ngitung sapa ingsun Allah ing amal lakum kedue sira kabeh. Summa uwafikum mongko nuhuni ingsun ing sira kabeh iya ing walese amal paman mongko utawi sapa wong iku aja dalamun nemu sapa wong khairon ing perkara bagus faliyahmid mongko becik muji sapa wong Allah ing Gusti Allah waman utawi sapane wong iku aja dalamun nemu sapa man ing liya wa rozalika ing liyane mengkono amal bagus pala yalumanna mongko aja maidu sapa man illa nafsahu angin ing awak dhewe man. Jadi pinten-pinten nikmat awake dhewe ditakdir siji dadi wong terus duwe terus iso iman karo Gusti Allah, karo Gusti Kanjeng Nabi, iso nglakoni apik niku wis pinten-pinten nikmat sing wajib kita syukuri. Lah kabeh ngamali awake dhewe niku bakal diganjar kanca-kanca, bakal diganjar. Ngamal sing ketok, ngamal sing ora ketok niku bakal diganjar. Kula kemutan iki mumpung kelingan kula nggih. Atuse ten kitab Targhib wa Tahdhib niku enten dawuh kok wong salat bar maghrib 6 rakaat jenenge salat awabin. Niku ganjarane padha karo salat karo ngibadah 12 taun.
Nah, bar maghrib 6 rakaat jenenge salat napa? Awabil. Niku ganjarane padha karo ngibadah 12 tahun. Ora kepotong turu, ora kepotong liya-liyane. Ngibadah 12 tahun. Nah niku sedino, marung dino wis 24 tahun sak terus. Jenenge salat napa? Awabil. Kula duwe bola niku bolak-balik mampir ten nggen kula. Dilalah ora petuk. Petuk niku terus misuh-misuh bocah. Kula dijak metu terusan, dijak metu. Aku ki pengen nggonami ora kangen karo kowe ora. Aku mau pengen anu duduhi awakmu ki. Ayo metu. Aku duwe mobil. Bolosoro. Aku duwe mobil ya. Terus masa enten kopine kula jak ten omah maneh kula takleti. Piye ceritane kok iso ngene? Niku mergi Bolosoro kali. Anu aku didhawuhi Mbah Yai lah bar maghrib supaya sholat awabil. Tahu tak tinggal sampai saiki. Terus iso tuku niku. Nah, aku tapi nggih lantaran. Ibadah ben apa jenenge ben untuk mobil boyo oleh nggih banget ibadah ben hajate ketekan oleh nggih banget engko ora ikhlas aes iku mah ora usah dibahas ngono kuwi. Ikhlas ya ora ngono kuwi anune pareng mawon malah Gusti Allah remen nah awake dhewe nyuwun ngene Gusti Allah kaya ibadah ora butuh wales nggih apik tapi sok-sok iku ya sombong ora butuh karo Gusti Allah nggih. Jadi mau dilakoni nak sing ndadekne semangat umpamane delalah jek mergo pengen ngeten dilampahi mawon pokok ibadah niate ibadah termasuk niku wau kanca kula. Aku lho gak iso ngenyangi nak bar maghrib wis karo niku cah-cah cilik-cilik niku mbah dore cah cilik-cilik. Sing ngenyangi ben liyane. Nah, niku nawa salat awabil. Nah, termasuk kanca-kanca ibadah sing paling penting kangge awake dhewe utawa ngamal sing paling penting kangge awake dhewe niku ngamal jariyah. Mergo napa enten dawuh enten hadis niku wong kok nglakoni apik utawa ajak-ajak barang apik kok enek sing melu utawa enek sing niru wong sing ajak-ajak utawa wong sing napa dicontoh memang sing ditiru niku tetep entuk ganjarane wong sing niru. Misalnya jenengan kok ibadah nopo enek sing niru ibadah sing apik nglakoni apik enek sing niru wong 10 sampai entuk ganjaran terus so enek sing niru wong 10 ki sampai entuk ganjarane bagiane api wong ngajak-ngajak elek ya ngoten ngajak-ngajak elek kok enek sing melu enek sing niru nglakoni elek ya tetep entuk ganjaran. Nah mulo napa maneh zamane sampean awake dhewe kula jenengan ki duwe HP. Misale nggih bismillah duwe wong edok kok piye sing yang omah seneng foto. Misale foto iku haram, misale didelok wong 100. Entuk kiriman iso piro? 100. Kuwi sedina, sesuk dibuka neh wong 50. Entuk kiriman. Tapi kan untuk pujian. Cantiknya. Semarem kok. Ya itu ngamal jariah niku penting. Lah iku ora kudu amal. Dawe Kanjeng Nabi niku nak boten klentu kula eling nggih ngamal jariah niku sing paling utama niku salah sijine
gawe sumur kangge kepentingane wong akeh. Jenengan nanem wit iku iso dadi jari. Jenengan nanem pelem terus enek manuk mencelok, enek manuk gawe gawe susu, terus pelem dipakai wong liwat jari antok nanem niku. Mula didhawuhne bejo banget wong sing mati tapi ngamal apike iku jek urip. Badane wis mati, ngamal apike isih urip mergo duwe amal jari ya duka niku ngilmu, duka niku panggenan ibadah, duka niku wit-witan, duka niku sumur sak pinenggalane. Tapi soro-sorone wong iku wonge badane mati ngamal eleke iji urip mergo wayah isih urip ngajak-ngajak barang elek utawa napa ngongkon wong lakoni barang elek sampai mati jek enek sing nglakoni misal. Nah, termasuk saiki yo kuwi naudzubillah napa medsos itu bisa jadi amal jariyah utawa sebaliknya naudzubillah jadi dosa jariyah. Mugi-mugi kita sedaya sak keluarga dipun paringi selamat, wilujeng, sehat walafiat, bejo bahagia mulia dunia akhirat. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Maulaya shalli wa sallim daiman abada 'ala habibika khairil khalq لكلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال بمقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلى على النبي محمد.